Bakmia. Apa? Aja galak-galak tau dadi wong. Lak celuk tok ae. Ora mbok kepopo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Wani. Lah nyapa ora wani? Wong sik padange lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan. Sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno amper, ngamper ndas. Sik, ngendi iki? Piye to jane iki? Jajane. Jajane tu turuk bintul ya? Iya. Mbok pangan oke enak. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan kuwi memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo. Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? Jajan kuwi jenenge ku kok bintul ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh, ya. Bakule bakul jajan ora bakul turuk le. Mbak, tak sawang kita ya alismu kandil men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang. Yo takok, tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyil-nyil kowe. Lah kono wani po ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nek. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku nek kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun? Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Dene sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to wes asline. Lah we wani apa ora? Aku ngono tatak. Nantang kowe. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kupinge iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Penak-penek iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arte kok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa wae roh. Kene gak pengin jembutmu itu kritik. Diapak nih? Diri bonding apa di smoothing wae, api lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah. Oh no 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 no. Mbak, sampean rondo pitung tahun ngono kuwi dalane parah buntet ya. Saat menikah mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut saya penak saya rapet ya guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh mbok saat menikah sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Mbiyen ora ngene, mbiyen yo ciwut ngono saat menikah tapi saiki malah ombo. Lah nyapa kok iso ngono? Ya enggak tahu nyapa kok malah ombo apa mergo tak owok-owok dhewe.
terayu delogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekakeh dong. Enak deh, enak Mas. Ini parah nih. Enak. Mbak, sampahnya tak rabi gelem ora? Sak menika lho mbok tawani rabi seputar nang kata. Lah nyapa emoh iki? Kula mboten nyidam rabi. Yo ben enek kancane apa-apa ben radiwi to. Tapi lek samenjak islik nggih, kula nggih purun saya sak menika mumpung pas gembut-gembut ngene iki. Jak rabi emoh malah jak islik. Trade lho, kok jaran iki.